Apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Buat Ainur ya. Sesek ning jero dada pancen ngarakake arep bagaimana kowe wong randuwe aja silak batin marang kahananmu kangmas ubusen rasa tresno. Aku jadi pengen nangis meneh. Semangat ya. Salam buat Ainur. Semangat buat kamu ya. Hari ini dia pulang ke rumah orang tuanya. Satenane takdirku sing njawabke seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung Jangan pergi dulu, di sini dulu milik Kitty ya. Kang asrungono tangis. Mustika BW, terima kasih hadirnya. Paribasan rangga lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara. Milik Kitty di sini dulu, bentar. Buat Uus, kamu di sini dulu Uus. Nanti di sini dulu ya. Sebentar aja, sebentar. Nanti tak naikkan sebentar ya. Milik Kitty, tolong tapping lagi Milik Kitty. Uus, sesuatu. Amin, Mbak Yu. Kene opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalake aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Sesek ning jero dada pancen ngarakake Iho arep bagaimana kowe wong randuwe aja silak batinmu marang kahananmu kangmas Benny Lovers, terima kasih Masya Allah berkabar Benny Lovers. Di follow nih Benny Lovers Surabaya Matemon. Apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda Cepuk wangi matur lambe. nuwun. Wis kadung mati rasaku kang asrungono tangisku. Becike kowe lunga saka urip. Paribasan apa? Yang Paribasan rangga lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara Iho. ati.
semangatnya luar biasa. Sepurane ya wela